apa regor mau tutupi keras ya? Ya iya bos, mending mana yang mantep kali. Sangka ku buat sebegini, jujur dari awal supaya sama ngerti. Sayang ku ada tika terada, sa semangat perjuangkan kau. Tapi oke re, aku wis bar nyalon. Nanti karena meninggal. Wah, kamu seneng banget di salon ini. Langgan aku memang seneng. Jadi neng aku mau film. Baik, tapi di sayang ya. Yang. Halo. Kue rasa seneng bojomu kayak gini. Kue numpak iya main enak kue. Kue nyapa tuh? Fokus nih jalan kru. Aku jaga rasa ini sampai nanti saya kembali. Saya pastikan. Balak, sahur. Raya anak yang buat baby. Budi lah ni. Adik ngevlog yang si romantis tu lo. Kau kan ada sing request adik. Mas kali-kali dong romantis-romantisan kok gak dicak romantis. Jangan romantis piye antara dasarnya aku ki edan ngene arep dicak romantis ora iso. Maksudmu lho ya edan-edan enek wayahe lek pas kayak ngene iki kudu. Lah aku macak mening-mening ngene iki kowe suwi-suwi ngenteni ya ge sapa lek gak gawe kowe. Ada yang bergetar. Tapi bukan ada dering HP. Wah, like ya. Alright, tangting. Wes ora sekolah iki. Marane ngene iki gak fokus nyetir malah. Nyetir. Mantap le, mana? Malam tu ni. Mana rasanya kok kesetrum? Yang. Tapi saya senang ni body gue saat ini lah ya. Biasa hai. Oh, aku ngerti saiki. Nyapone. Kowe kelingan mbak-mbak sing salah ning mbak Ari mau. Kelingan salah ndi? Sing wong gedhe kaya sapi Brahmana lho. Ora, sapa sing kelingan? Gak iso mbayane, Mbak. Kowe kuwi ngantem wong kuwi, kowe kejepit, ngerti ra? Kowe kaya apa ndelok nunuke dadak mbok. Nunuke iki kok gak enak. Cepet sih, ambek jujur. Kaya gak kena. Dari sopo, enggak iso. Untungnya sih kayak angin ini wis mau enak ya. Kamu gue jadi rambutnya dawa, jadi mau kayak ini. Ya menak, nak rambut dawa, nak dijambak iso. Les, ngono. Pak numpak jaran kan. Tapi nak gue lho, karo mbak mau, pokoknya jadi mbak mau. Gak iso cepak, jeder. Ojo, cepak jeder. Kue lho, lagi ngelebak aku bingung ki. Lubangnya sing endi kue dadak meliai apa ya bakal mulai cepat-cepat jeder kue ngangkat pupune lho lakuan kok bisa cepat-cepat jeder lho ya, aku kue sing kepontang panting pontang panting mobat mabit ya iya masanya yuk gendero mobat mabit kurang parahan dia nih ison oh nasi suara kok ini kurang mas ya Feb nih ngiro iku hah?
piro? Jawaban. Kowe iki ngomong apa? Aku ra dong. Ya ngomong bahasa aku lah, wong Banyuwangi. Loh, ngaco ngomong bahasamu. Karpe sendah. Ikai lari, ikai. Kelandai. Ngono ta bahasamu iki? Isun kuis temenanan nih hero iku, tapi kok hero kok ya bangga deh duwe iku. Padahal ning jaba kono iku akeh banget wong lanang sing kepengin ngenteni isun, kepengin duwe ni isun, tapi kunjeng-jeng hero kok ya bi aja di guning kon. Apa menang lah, kowe ngomong ngarepmu dhewe ora dhewe rusak, kowe dhewe sing ngerti yo. Artine ora parah ngono iki nglokne aku kok kaya kethek. Lah kaya apa? Anan sapi. Wedoane mau. Lah aku lanang kethek berarti kowe yo lanang kethek no. Heeh. Kethek no. Ya mending kethek timbang sapi ogahe kurban. Lah kethek sapa ditanjok? Jenis apa tayo ya? Hah? Ah, tak tol pisan gue kok pulang loh. Deh, noter dulu. Oh, lah, syukur, melotot kono we. Ngop. Enggak so. Yang. Nyapu tuh lah. Rindu pisan lho engkon ampuh lanu kangelan. Polah e ngono iki tak tuwaleni. Ya Allah. Iki bocah pina ras. Ih. Wae tika ibu cuma jalan kelas sakwi brahman mau tenan ae modar e. Eh lagi kowe pengen main duduk ora iso. Urung lagi atene munggah wis modar sewe. Kok iso nyapa? Ya iya. Kok kepenat. Ora modar piye? Lho tukang parkir nak ngiyapi ngantek gelune arep munting-munting ngantek arep ceklek ngene iki ngantek puter balik lho. Oh hey. No. So. Aurot. Gak oleh didudu-dudune. Lah kok dhewe nek lambi ku wedok ngene kaya bener. Asam kulit. Lah kowe soalnya nesu lah aku arep olah piye nak ben kowe ra nesu. Ya aku tiap hari dijak ning salon no lho yang aku ben cantik tuh. Ning salon, blonjo ning mall, mudarno aku setruk ngeterne kowe numpak kursi roda, ini Bu Blas. Ya kursi roda aku ya. Lanyo nek kita awet-awet mulku. Ben aku seneng terus ben ajak setruk. Tapi gak apa-apa selagi jek iso ngaceng ae. Lah ya war numpak aku ini. Ini. Apa rekor mau tutupi keras? Ya iya bos, mending mantu ya mantu kok. Iya iya. Jangan itu tuh sayang, jangan serasa marah-marah. Satrasangka ku buat sebegini. Jujur dari awal supaya semengerti. Sayang ku ada di katra ada sesangat padu. Nah, di cawang lo belum ning dalan kok iso karat lek gak ono cara liwet, Pak. Dadi nek aman lek sampean atene nyolok-nyolok ngono wis gak gawang. Dadi nek gak usah khawatir. Silet prah-prah.
Cile tak dikei parfum lho. Ya gak peres sih, cuma panas ngono pertamane tok. Ya kaya adik pas ngantem kesuwen kaene apa. Panas ngono. Tapi kok ya harum. Harum semerbak. Mana tau iki sae mendo iki. Ya kan aku bar M seminggu. Ya Allah rasane wis keder-keder ngono ya ampun. Aku mbok jiwa rasane deg-deg ngono. Sampeyan ngomong kadhe dhewe. Dret-dret. Mangane aku iki ngajak papa ning salon ya to. Ora ngerti ya, engko tak siapne jamune wis to, kok ben ya to. Jamu apa pur weteng. Heeh. Ya kaya pertama kali ajine kena lah. Kena apa? Ken. Ken dangmu ken dangmu ngono. Kenceng. Kenceng oh. Oh, iki sampean golek tasik ya. Di depan sana. Aku seneng lah baju kayak gini. Aku gak dicium tak wis keder lor-lor ya Allah. Menemuan wae dilebari yo. Edan. Pergi edan. Ben. Edan apa ya edan ini? Lagi. Eh, kalau lo manu.